Ya. Nyonya ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama klaten. Wis bubar weh. Yo, gandaneng kosike. Kok 2 kali kok njur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, Tes Yanto. Kuwi sing megua. Sing klaten urung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta to? Ya. Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Iya iki medun iki lho. Ayo sinden ra kena dipidak wayangane ya wis ngene iki. Iya. Ayo wong isar medun kok. Ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Iya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya ora. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Arep ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya. Iki mau wis. Iki kayak malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean nek. Ayo jenengan ya sembodo nang ngrogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya iki bareng kan tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogoh. Tas apa? Anggepe kok njur ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenetek kanggo wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Anggepe ora. Iki tas ki khusus e madake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya aku ora komersil, liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh, ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajene utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu melocot. Lah, tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora ning rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis dianggep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora to jupuk hangus pisan. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya, wingi pira to? 500 kok. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Oh, wis lho. Mana ta? Wis ta ya. Belum. Wis ya yuk. Urung ta? Ya. Ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Lah iya malane. Yoga urung njaluk kok wis njaluk. Lah yoga ora wani njaluk ya. Ah wis yoga kuwi no. Ya, heeh. Wah, setan ki ora. Malah ngeling-elingke. Nah, tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuwai saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Ya. Nyonya ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama klaten. Wis bubar weh. Yo, gandaneng kosike. Kok 2 kali kok njur mundak-mundak terus
Carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, Tuh, Kristianto. kuwi sing megua, sing Klaten nurung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta lah. Ya. Dadi 2 juta. Wiyagane pira wiyagane? Anakku wis sekolah wis sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangule. Kok abang apa? Kudu tindak kira tak pecah ndasmu. Weh. Wiyagane ya 2 juta. Wiyagane do meneng wae kok. Iki do rawani omong lho, wakil aku. Aduh. Waduh aku iki. Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncelke lho. Ora aku dadak aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyagane biasane nglumpukke dhuwit rasa ngene to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Iya, wah. Mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya ya. Ora apa-apa. Iji ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah ya kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. Ya. Ya ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya kok ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendek. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho mau melu ngapa? Lah ngono aku ya tak catut tok. Ora wae ora tau catut-catutan. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Hes. Mayan yo, dibawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Asah iso nggawa dhewe. Ora arep njaluk tulung kowe aku. Kok tak anu lho kekebakan tas. Ora wis. Ngono aku jek selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah. Rawani aku ya. Iya, wis gak wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora githoke kok le jeru temen. Ana sapite orang ngono lho ngene. Apa? Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dik? Anakku nusul. Musul ibu. Anake. Oh, penak. Aku piye lar nembung ngomong apa ya? Anake sing ngrebab po. Tatine nek omong kaya palu. Lah apa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae to ki? Mano. Mano. Aku wedi bengi iki karo Tatin. Lah iki nang Kulon Progo nang wilayahe. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa James setan priprayan. Ayo men nyucup bun-bunan kuwi. Ya setan tenan kuwi. Lah ngapa toh? Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Adalah kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Nek dalam Aku sak durunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe.
Iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ayane ra iso. Pade. Piye ora mong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podang agawe kreketing ati Nora mendo sun pikat bu lote bendo Iya. apa? Mas Den ku atraksi ya? Ayo udu salahe kanca-kanca. Wong kowe iki arep ngendang kok nyekel dus-dusan. Bareng anu kaget tumplak. Ya wis ra sida madang kok. Wah, wis. Nek 5 iki ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Den ku jupuki. Wah, wis. Ngrimo iki nggone sing demung loro, sing ngethuk, sing ngenong karo nggone dhek dhewe wis. Ha poso. Iya. Ora apa-apa. Jembambasan. Apa? Jembambasan. Jembambasan. Heeh. Oh. Wah, mangga. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Esok
Matur suwun. Ya. Nya, wis Dik. Ya ngene meneh. Meneh-meneh dengkulmu mlocot. Tak apa-apa ya. Gah. Ben ndak sugih lho. Ora iki mer tak dum karo sing Mbak Neti karo Mbak Prastiwi kaya di caosi engko ndak gemremeng. Iya. Ya. Dikeke men adil. Ayo dilantingke Mbak Anuria, Elisa. Terus ayo, langsung ayo. Heeh. Lah apa lho? Oh, iki nek karo dhuwit mripate. Ala padha ya dalange nek karo dhuwit ya padha ijo. Ijo. Ya ora nek atusan ya abang. Anu nek kok apa nek wis jenenge? Tawani aku. Apa dite atusan kok matane ijo ya ming 20 mian. Iya. Wong nek 50 biru. Iya. Di pelok ki mau pelok to, Nak? Ya dibem di Mengko Mbak Prastiwi iki disuwun selendang biru saka Korea. Oh iya.